ojo suudon kepada opo-opo sing kon gak seneng. Misalnya wah kok sepi rek, terus suudon. Mungkin sepi itu bentuk rezeki yang berbeda daripada rame. Wong loro iku oleh rezeki kesabaran dan kesadaran, betul enggak? Nek wong sehat iku diuji oleh kelalaian dan kesombongan. Jadi bersyukur terus, didoleki apa sing kira-kira ya yes, kaya wong Jawa iku lho rek. Bane meledos itu alhamdulillah, lho kok alhamdulillah nek situ gak loro meledos. Loro meledos meneh alhamdulillah gak kabeh. Mari ngono meledos kabeh alhamdulillah AC gak tugel.